Lha kok ngopo to ngene kene? Oh nyapu-nyapu. Iki lho nyapu ae ben Iki pengen ngapa, Mas? Aku ngono ah. Lapi godhong ah. Ya kowe. Aku mijet ya. Wis tak rasa ngomong saponi gege sing gedhe iku. Buapane udah Kang? Tak jodono. Delok ah. PDKT umok wedok. Lho. Lho api-api. Sitok Kang. Lho karo. PDKT iki asine loro. PDKT iki asine loro. Sik Kang. Endi deh Kang sitok deh. Lho iku manek lho medhon ae. Sitok ngono kok. Burung hantu iki sing siji tak jodono. Kang Sumat. Waduh kok. Nyapu re. Jodono karo burung hantu. Wah, aku cahanya di lorong ini. Ning ora apa-apa ngene. Niat tobat. Ngene lah dilakoni. Kurang kan ngomong kok. Ye le. Nih. Kurang Pak nih. Ye. Pripun, Pak? Tolong blonjo nek gene pasar ya. Kowe ngejak bocah sapa kono siji. Nggih. Engko duwike engko karo Kang Somat. Oh ya, padha nak kon aku ngono. Nggih, Pak. Nggih. Wah, suwepine ngene yo. Saiki serana wong liwat bocah liwat wis serana saiki. Biasanya santri-santri lho do liwat nek esuk ngene iki. Wayah blonjo. Karo wagire ni pirang-pirang dino ora tau ketok ning ndi le. Bon di pirang-pirang dino lho cah iku ora kena ketok lho. Ya wis suwe ah, 7 dinone wong ketoke wis. Kok ono le? Tak ndik ngenane ono siaran nek masjid kok ndikne le. Mbok wis pirang-pirang sedina ora ono awur bolo dhewe iki kok. Iya, ora durung ngrasakno rasane ngene ra ono sing dipalak. Biasane meh liwat ngene iki cah santri. Wis Mbok sedelok kas yo liwat ah dindani disabari ya ketoke yo apik ae ya. Ngene. Iku lho, liwat. Woi. Woi. Cah santri iki. Woi. Mandek rene. Ngene lho, kandhane ora. Lho, Ngene. Sek. Kok ngono? Lho. Kowe iki ngopo, Ren? Sunat yo dadi santri ngene kok. Lho. Kok iso dadi kancane wong iki kepiye? mau nas. Tobat tau. Ngene iki yo. Tala pirang-pirang dino ra ono. Tobat kok mah. Tak iki menyelinap kowe iki, ape dadi ngono wae. Kesandrane. Ora le. Tobat. Iki apa durung ndi? Pasar ah. Kene. Ayo pasar iki diterusno iki. Sik. Mandek. Piye nah? Apa takoki? Rene. Kowe iki Kok iso sejatine tekan kok kene, iso mlebu pesantren pacaan mengenai polami cara kepiye entuk wangsit kon ndi kowe iki cara? Wangsit to apa? Yo ora entuk Ilham wangsit kok ndi? apa? Yo. Ya nyen wis wayahe tobat ah. Wong urip kok ngono-ngono terus. Cara kowe iki entuk ilham kon ndi? Cara kok iso ilham ta apa ngono? Yo ilham iku ah wong dusan. Wahyu. Karo Wahyu. Wahyu kok ngene nyijumi ah nek kondine. Ku jenenge putune nyijumi Wahyu wong jenenge kok Ilahi. Heeh. Ilahi Robi ngono ku lho. Kabeh dik ya aku ora ngerti wong cucuk. Yo jenenge wong ape tobat yo kabeh nek dalane. Tapi yo bener wagire. Apa neh? Urip kok mosok ngene-ngene tok. Kuwi apa ketularan wagirin? Mangan turu ngrampok mati wis. Obate kapan? Lho mau urip je suwe nomor saya nomor pering sine. Aku capek blonjo kok. Mending duite nggo mabuk ae yo. Mabuk-mabuk opo? Ayo do melu iki Ora wae. usah mabuk iki. Yo. Anu ah. Mosok urip ngene tok. Ayo melu iki wae. Terus Yo nek melu yo. kowe melu iki, terus aku ambek sapa ora kancane. Kuwi melu di sana.
Ayo melu mai tobat iki, melu awak karo aku kabeh. Mbak kowe karo kancane wis. Ya. Ayo tobat iki. Aku melu lagi. Ya aku tobat iki. Ayo kabeh. Foto lagi malah. Assalamualaikum. Pak. Assalamualaikum. Niki lho Pak, rencana kula ajeng nderek tobat. Iki sing Mas sapa iki? Mas Joni. Ya Joni. Sampean Pemawon, Pak. saya. Yo iki kok anu ya diurus sik di salin. Nggih, mangke tak. Nggih. Gunane Oh, tak sarung. enteni nek gone pondok pesantren ya. Nggih, Aku nggih, tak mangkat dhisik. Nggih. Nggih. Ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, salin saya yuk. Ready? Salin ayo. Oh, ngene tok wis sama-sama. Peng pondok. Siapa ngopo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cuma model lagi ngarepin malah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duh, iki kan senior yang di pertama kita ilmu ini. Cukup kali ini mau izin ke senior ngomongnya ubah cawatan lepen. Yes, langsung aja. Yuk, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Ar-Rahmani kang maha welas asih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yes, gini. Iki Pak. Bon bro. Paling ya. Tapi tumpur. Oke, rada geser.
Ya kangkang kabeh iki ketekan kanca-kanca anyar. Nggih kok kenalane nek gone kamar wae kok iki. Ayo lanjut. Bahas mana? Tekan di mana? Wis dibalani ya, kancane anyar durung ngerti. Berani mawar, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Gusti Allah. Ar-Rahman kang maha welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahim lan kang maha welas asih ing dalem akhirat. Pakai. Ya. Takok. Takok Pak Kiai. Oh. Ya. Monggo. Bosen ngaji ini. Kenapa maknane iku kok basa Jawa ora basa Inggris? Aduh basa Inggris Pak Kiai ben modern, internasional, bahasa internasional. Mikir lah. Aduh, biar iki ora mudeng bahasa Inggris, tapi tak akali ah. Ya. Jadi ngene Mas ya. Mas sapa mu? Lali apa? Ramon. Mas Raymond. Kenapa kok ngaji kitab kuning dimaknani nganggo basa Jawa? Yes. Ora nganggo basa Inggris sing luwih internasional. Nah, penjelasannya ngene. Bahasa Arab itu membutuhkan makna penafsiran Yes. kosakata yang sangat banyak. Nah, Nah, bahasa Inggris itu jane simple. ngomong ae ra iso basa Inggris. Ngene ya, Mas. Sing tertib Mas ya. Iki tak jelas Mas. Engko nek ape debat guri-guri. Nah, dadi ngene. Gini kok basa Jawa. Basa Jawa iku kosakatane luas, akeh. Ya. Saiki sing nek gone sawah iku sing kuning-kuning mulai keemasan iku jenenge pari. Oh, pari. Pari ya. Ya. Pari nak wis dislep didos jenenge gabah. Nah. Gabah nak diselep jenenge beras. Nah. Beras dicipok sitok jenenge menir. Beras sitok. Beras didang jadi jenenge sego. Nah. Sego nak go sitok jenenge upo. Nah. Nah kan saiki aku takon sampean. Ya. Sego. Nah, sego itu bahasa Inggrisnya apa? Rice. Rice. Oh, ngerti ya, Pak Nah. Kiai. Bahasa Inggrisnya sego rice. Rice. Lah nek sing ning gone sawah mulai menguning mau bahasa Inggrisnya apa? Pari mau padi. Rice. Rice. Yes. Awet kok gone pari iku bahasa Inggrisnya rice. Ya, apal ngerti. Nah, terus pari didos jadi gabah. Bahasa Inggrisnya Rice. rice. Yes. Nah, gabah disipok siji jenenge las. Bahasa Inggrisnya Rice. rice nah. Nah, saiki gabah diselep jadi beras. Basa Jawane beras. Bahasa Inggrisnya Rice. isih rice mana? Iya. Sopo? Apa mau beras didang digodhog jadi sego. Sego bahasa Inggrisnya Rice. rice. Nah, sego dicipok sitok jadi basa Jawane upo. Upo bahasa Inggrisnya Yo rice. rice. Iya. Nah, jadi keterangannya dalam satu kosakata bahasa Jawa ini luweh unggul, luweh luas maknane. Wes terbukti Mas. Yo lah. Ya, lanjut yuk, lanjut. Dari lah, busuk lah.
Nah, saiki terlepas teko pelajaran, wis pelajarane dipending sik. Saiki iki ana kisah. Kisahe ngene. Ana kakak adik. Sing kakak iki katakanlah gemong, sing adik iki dadi kiai. Nah, sing jenenge kanane iki gemong kan ya penggaweane ya wis ngono iku lah. Nah, kiai kan yo ibadah, sembahyang, ngaji, pokoknya ibadah. Nah, suatu saat, suatu hari, mereka berdua ini kan suwe ora tau ketemu, merasa rindu, merasa kangen. Akhirnya sing tangane iki pengen dolan ning gone adine. Nah, begitu pula adine iki pengen dolan ning gone kangane. Akhirnya keselipan ning dalan, ora dikira. Lah sing adine tekan gone kangane ora ana, wong kangane dolan gone adine. Lah sing adine tekan gone kangane ora ana wong dolan padha wae, iku saling dolan. Dinteni suwe adine ora teko, kangane ora teko. Akhirnya kangane sing dermo iki pengen jajal piye lah kehidupane kangangku dadi kiai. Sing kangane yo ngono. Sing adine yo ngono. Pengen jajal piye lah kangangku iki dadi dermo, urip seneng-seneng, gemerlapnya dunia kan. Akhirnya sing kangane sing germo iki salat ibadah wong pengen ngrasakno dadi kiai kan adine piye. Lah sing adine iki sing kiai pengen ngrasakno dadi kangane sing dadi germo. Kehidupannya germo, wah bersenang-senang kan. Ya wis jajal ngono iku lah. Mesti yo wis ora kabeh kan yo. Gede-gede wis sing gondrong barang. Singkat cerita, ketika adiknya sedang melakukan perzinahan, kakaknya sedang khusyuk beribadah kepada Allah, bencana pun datang. Akhirnya omah ini mabuk menimpa mereka berdua mati kabeh. Singkat cerita, sing kangane iki mang asline germo mati dalam keadaan tobat. Kok ora tobat piye wong ngibadah kan? Wis ya Allah ibadah besok. Lah sing adine iki mau sing kiai mati dalam keadaan zina. Naudzubillah min dzalik. Jadi iki digabungan wis kabeh-kabeh iki ya. Nggih. Nah, dadi ya kangkang kabeh ya iki jenenge wong urip ning donya. Wong apik, wong elek iku wis judune. Yo sing apik aja nyek sing elek. Ya. Meskipun wong elek iku yo ora ketan sithik mesti ana apike. Iki dadi awak dhewe berbuat apik iki ora kok wah wis ngrasa aku iki wis dadi wong apik. Aja ora ngono. Ya awak dhewe iki berusaha njaluk karo Gusti Allah ben supaya besok yen kapundhut yo nak cara aku ngene iki yo sedo lah nek sedo. Kiai. Iku dalam keadaan husnul khotimah. Amin Allahumma amin.